ki munggah nek ra duit medhun wawang adine ngetilon ayuben-ayuben. Pancen pos yo pos sampean apa tuh iki? Bola ramuni aku Mas. Ilatku blibet. Bareng Astina, bareng Dwi Media Pro, bareng Cinta Iman. Bareng apa lagi nih? Apalagi kode parkir kae. Selamat menikmati. Nah, selamat menjalankan tugas rekan parkirnya. Semangat ya Abang ya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambani kesing ati iki pepu jan ati ngendi duh wong ayu kang anti-anti berbunga-bunga, wong lanang ki saling rayu, wong wedok sing respon kan ngono. Anjir. Iya. Sambil goyang-goyang kanca parkir yo. Wasik. Wong bagus aja sira nelongso. Ayo Mas Didek goyang. Ayo Lek Parmo goyang. Temanten bisa goyang berdua. Juga Dwi Media Pro. Wasik. Yo. La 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 la. Sing paling enak sing kae. Yo pancen. Jarek kloso. Karo lemang-lemang. Karo gibah. Karo rasan-rasan. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi bebu jan atine ngendi duh wong ayu bebu jan Fokus banget. bosan ilang Taman Cebrana nek nono. rembulan ing wayah wengi nambani kesing ati iki bebu jan atine ngendi aduh dek dia kang tak anti-anti.
gendong itu terkadang nek ngene lho. Lemangan asmara Iya iki gendong. gawe sewu rasa agawe ati kuciwa Iya. Kang Mas tentremno atimu aku setia nganteni sliramu ku bisa ketemu Tresno suci manggi ora ayu. Tresno suci manggi ora ayu. Terima kasih Pak Marsa Joko. Jare Mas.